Menitane mlaku? Yo. Kena geger gatal ikan lumrah teman. Gatalnya nggak minta ampun. Yo. Mana kacangnya dong gedean pisang. mulai aku di aku kentong gudak kowe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat YouTube dimanapun Anda berada, salam sehat, salam sejahtera selalu. Kembali hadir dengan vlog hiburan dan informasi. Pada kesempatan saat ini saya berada di lahan jagung ya, di seputaran kanan dan kiri ini lahan jagung di daerah Bojonegoro ya, ini wilayah Bojonegoro, Jawa Timur teman-teman. Dan ini adalah awal musim panen raya teman-teman. Buat teman-teman dimanapun Anda berada, terima kasih yang sudah support, terima kasih yang sudah like, sudah share, dan sudah komen. Saya ucapkan banyak terima kasih. Semoga kalian semua dalam keadaan sehat walafiat, banyak rezeki dan tidak kekurangan suatu apapun, dan dijauhkan dari segala hal-hal yang kita tidak inginkan. Dan yang baru menemukan channel ini, saya ucapkan selamat datang. Jangan lupa dukungannya dengan cara like, share, komen. Selamat menonton, semoga terhibur. Lah tuku ah. 22 sih. Nah, samping. Mantap. Mereknya kayak dangdut loh. Apa, Pak? Arwana. Ada ya kalau jane. Gina. Arwana. Bener baru tumpuk lagi. Oh, iki lho, ada ya. Wes bebas copyright iki. Arwana filter sigaret kretek. Ya. Kok di mana? Ini sampean dhewe, salah saya. Iki aku suwe Pak ini. Iki piye maksudnya paro-paro? Baru nanti juga. Ya kono kulon. Baru ngejinem. Mbah. Kurang genan aku. ora motor dipikul wong nang kene. Jalan raya. Aman. Orang ini sapa enggak? Ngalah lah. Selamat saya. Bareng selamat. Enggak ya? Enggak enak acara. Kan boleh bang? Tidak bang. Oh, ini cigrek. Turut lah wong yo langit teko kene ndak. Aja nang jalan, Di. Aku jalan dulu. Motor lewat. Mana bos hotek napa? Ora yo mesti kunci rasane. Jadi titik, ada titik. Hilang. Nak marah muka undangan gopo ada yang saya kan iki yo. Saiki ya? Lho nanti lah. Kuncine hilang iki. Karena klantene.
Oh hijau, ya tipe temang aku boleh. Ora ditelateni iki lho nek ndi nak men boncek iki. Kuwi asline teramben didol. Ban menak karek nanding piye kok arep kagar le. Wah. Kok aku Wes kuwi lho openi. iya ya aku. Lah nek mau ngopeni ora apa-apa lah. Ora gelem openi. Kon ngopeni wong. Terus ditawani aku lho pisanan direngi. Dek awakno ngono. Ndane enek ora ndane anu repo. Ayo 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 ayo. Ayo awet. Terus jasa eret-eret kae lho, arep endi mong De? Oh, lihat. Kilo ngijop. Kilo. Aku mau dititipi kok gawe apa-apa. Titipi apa lah, Mbak? Ngono ki lho. Kan ngene ya biasa sasung kok napa ya. Kilo kon ngombe. Kopine lagi dicukolekno. Apa pisan kopi. Ndak awak besar kowe nek seneng rambut telur. Ya ngono batore dipentrungi ngono lho. Oleh tukine urung. Batore dipentrungi. Anu kan ya dijak mbok. Situasi candaan di tengah-tengah gawean ini seperti ini teman-teman. Kalau orang petani itu sudah biasa ini. Candaannya modelnya seperti ini. Lah kalau jirin kok tak ngebebas tamong yo tamong suran apa lho mbok lah ora mbok Loh, permane teko bakso. lah ceritane aku barang aku kok kowe nek ora cara ceritane kan kok digeret Acarane digeret. lah ora dikon ndak ben nganggur ora dikoni. Kan nggana tekan dhuwur gendeng jadi. Ya iki lho, saya kaya rehab. Dang lho, dang. Di. Kilo sing kulino maling gedang. Kilo, api-api kilo. Anu tangga selawi mak. Dingin aku beronong kon tanda tangan kita tanda tangan apa? Bantuan. Budal ki wis ae. Wingi aku roh. Ngambil karo iki mak nyelep. Wis arep kawak kowe sekarang kono mak yang jagung. Yo ora. Aku tadi nang omah ora entuk bel. Harapane ndak lho. Harapane sama aku. Piro? Lawe. Sowanane karo ibu-ibu aku. Oh, tenae kerja. Sowanane. Wong kok sote aku disowanane iki. Karo lek pri ya? Yo. Jalane gak cek wangi lho. Jalane kene lho, Bos. Menggok rene lho. Kono teratas tebonan. Bah, motorku ayo. Berarti ya panasen nek motorku tak yupne sik ah. Iki bolo-bolo dalane yang ini iki. Situasine sing bandang. Gua telu-telu. Apa ya, Mas?
Gak kurang akeh iki telu iku. Lunyu Mas. Dalane angel no kok sok. Sek papat. Tenan po gak? Aku nggo loro glimbung ae kok. Papat lho. Entane masih ya iki. Nang tane no. Iki lho dalane. Dalane setapak teman-teman iki. Nek bar grimes ngene iki ngusungi jagung lonyone ora kaprah iki. Kae suarane kae. Gradak-gradak kae nerake tebon kae. Ya kae mak bedunduk kae lah. Kene sabar kene. Alon-alon ae. Oke. Ora sida mangkat grimis ke lho. Lah yo ora semangkat iki. Aku wedi gluduk jedar kan wedi aku. Ya gitu teman-teman, susah payah wong tani iki aja ngingeti entuke, aja ngingeti asile akeh. Kuwi mah gak kena nggo patokan. Kuwi mah iki kadang-kadang tukulane ya ngene iki, gak patek normal, gak patek maksimal. Sarung besanu. Kejari ya, Mak. Lah iki maksudnya piye? Ngajak kok malah sing Jadi wis kena dipastekno sing gak biasa nek jagung. Wah, jelas sambare panas kaya apa dulur nek tengah jagungan iki. Kasane wong tani hasilnya kadang gak seimbang, gak sesuai karo sing dibayangno. Pemenah pas musim icir kadang-kadang ana fenomena abu larang, pas panen rego medun, yes. Akeh fenomena wong tani iki. Tapi ya gak apa-apa, tetap semangat teman-teman. Ya diombeni sik, Ding, doyong, diombeni sik nek ora diombeni doyong. timbrang. Celok kon istirahat. Ki berarti grup-grupan ki grup kono ben nek ruwame ning kono kae. Ana sing glenggeng, alah anggere wayah ngaso ya sing ngene iki. Ana sing rokok, ana sing nyetel MP3. Ana sing nyetel radio. Ana sing panasen. Yo, wani teratas ora? Ayo he. Jero lho. Jero. Payo. Wes mantap. Iki lorong nglumpuk iki, Pak. Iki karaoke kok garek ngimbau kae. Nah, iki teman-teman ngusung landang jagung. Sak-sak lik. Lah ayo, sak karung mau ya iki. Lah iki nek kuat nggo telu kan 15.000. Upama ana balik ping 10 wis garek ngitung le. Hitung dhewe Pak, aku angel iki matematikane. Gak patah iso ngitung aku. Kilo ase. Kelarang ngombe ya iki kok. Tikak nang omahe kono apa ning nggon Mbah Sungkem? Ana ngeloro ya pangkan aleni ya. Nggo papat sopira? Telu balik ping 4 wis widak kok. Tukokno stok MP, Pak. Papat 20. Ya kowe nak nggo bandang khusus kuwi tra. Dewe dhewe tek tukokno. Nang anu Karangjati. 400. Papat 20. Motor wedok ya? Motor wedok ya? Ya. Sing arep apa? Ya. Oh iya ya. Oh enak kuwi ya stoke maine. Bismillahirrahmanirrahim. Weh. Iki lho ora biasa jelas. Mulih nganggur. Lokasine miring kaya ngene kok. Tapi muga-muga ora krungu. Mergo ora ndak cilik kono. Aja gedakna leburene iki. Leburene niki seneni karo wong Indonesia. Oleh. Senani karo bose. Bose lodor.
naik watu. Wih, anyar Pak? Motor. Ini gitu ya, segala sesuatunya harus disiapkan dulu. Pembandang jagung ini. Wah, pokoknya rakulan naon iki. Mulai ji, mulai anaknya gara tebuan karo ngusung iki di. Nganggo telu-telu ya balik pindo ya wis. Ping 4 ya swidak ya Pak ya berarti. Wah lah, kenal lagi. Tapi ya tantangannya ya kuwi. Medan, suasana, situasi dalan. Gas, oh dipijet kena nih. Ki kadung ngenok tilak kawak. Bisa bablas rono ya, Bro. Bro, tapi kono miring lah hati-hati lho, go share ngono go. Oke. Nasi apa? Yes, ngenok barang. Fenomena ngenok dalan kawak bolo. Ngenok montore Maji. Nipet dalan kawak rasa munggah. Nah, aku lho kan tahun kunir lah, nak gambar obong sik engko ngebyong wong. Napa pentung gudak kowe? Nak dibongi mambu bulek ngaleh. Ora ora ngetes bathuk. Gedruk nama. Ah, wes, mantap. Karek jahit. Ayo gojek wong loro, satu. Terus. Abot wes. Ngono dadi jahit ra wes. Yang gerbo usuk-usuk ngono lho, engko benyek. Nah, oke teman-teman, situasinya di siang hari ini cukup terik ya. Sumuk campur keringetan ya. Ini waktunya jam istirahat setengah 12. Wes biasa wong daerah kene iki ngermek jagung. Jam sakmono ki wis wayah ngaso. Halo guys. Gila. Iki terus situasi perbandangan nih sing sebelah kene dalane balik dalane nggo sedeng sak bantrok iki wis mirip-mirip situasine karo watan teratas kae. Awas wis. Lah iki lho. Posisine awan rawang woi. Karen makan. Gowo piro kae 3. Nggo papat e. Lagi situasinya hampir jam 12. Podo istirahat kelompok makan siang nangis sore wit jati. Untung ana wit jati gak ditebang kabeh. Kena nggo berteduh teman-teman. Iki apa?
Iki guyonane nek wayah istirahat awan iki. Guyonane nek awan wis ngene iki. Tekan jawe. Iki jenenge Mbak Grawak iki yo. Ya, terene nawani. Aku ditantang teman-teman iki. Tak rekam iki. Malah ben opo mbok tekan ndi ngene. Guyon teman-teman. Laran mangan. Ki nggo. Aku iso bento, Lek. Ayo jadi bojomu iki kira nyanyi kaya penyanyi kae. Lesan lho yo karaoke. Ning nggonku nyanyi kok diseneni. Nanggokmu yo tau ngono kok. Penyanyi anu ning gone lesan yo Wes, mantumu putumu sing ndi sing bener iki? Situasi ini siang hari ini ya cukup terik. Jadi ini menjelang jam 12. Oke, selanjutnya kita istirahat. Oh iya. Alah. Neng HP-ne sapa kuwi? Neng HP-ne sapa? Kabeh ning HP neng. Ngono. Maksudnya wong ayu rambutnya breng. Wah, iso slomo ngono ya. Neng Pak sik, Pak. Foto di marah-marah mata. Lah iya. Wong nek wong banyak gak neng. Banyak berkakang. Ayo foto nang marno. Sendok, rasa roti kuwi piye ya? Sendok emang neng senek ya. Ada ya. Yo. Mangan. Ki ajange dong gedang daun pisang. Adonan plakukan ngene. Gede iki. Halah aku terkat. Wayahe makan siang. Spesial lho masak dhewe kok. Masak ini. Iya, malah. Wis kesel sana masalah. Aku nek teko omah dedek. Iki koreke. Mangan lawak korek. Malah gurih kok. Ngarit e kondi. Wonge ngarit pakan pedus. Ini malah nyimpen nanune banyu. Lah duwe wedhus oh. Lah iya. Ane videoan. Duwe ning nggonku kan 200-an. Ora tobel ndak jigo. Tak kira tobel gemblung. Yo Mbah Lurah Haryono le, kok Pacaran. Iya ta? Mbak Gadung buat tinggal paran Jawa. Mbak Gadung ora krungu apa. Lah aku tak pondongi Mbak Gadung. Dorungon nek. Tapi ora iso. Aku ya ora, roh tapi tak ben ae. Gak iso pra yo yo. Anak-anak itu Aku ora tulisan, "Atumu mekan Pak, bongkos del." Nah aku repot mbok pendak tak godak bongkos. Elah. Kan omah ngopeni anu. Angger ape mekan kok wis curiga. Tapi aku tak tang ngene gak gelem mek. Wong ngene ora gelem. Nek opece wae. Ora gelem karepku apane Pak mekan ya tak unggahno mo. Ape mekan ki reno-reno iklan mlebu ya mekan kok. Iya. Iklan ki mlebu ya muni mekan kok sok. Angger muni mbok darani ya wis. Bulet-bulet ceklane demek tak dubrangkane. Heeh. Angger roe ulek-ulek ya wis. Ditinggal ngarit. Lah aku ngen mbok pekno apa ora? Ya kok balik nang tak Pak. Lah aku ngen terno kok. Jane emang arep mbok retno ya. Sakane lo diunggahno kabeh entuk truk. Nang gede kabeh tak senengi. Aduh. Padang ya.
kene iki gelah. Barang ngepang kowe aku yo wedi ya. Lah wis mbok tekono sing ngepang ae lho kok. Blosor ngono, ngepang-ngepang yo pamet tapi ngenteni wong akrung taren. Butuh pang wong sing tok engko seneni. Mulai jene ngono. Kira sampe banyak tahun. Dibutuh lagi yo niki tawa sireng ora yo ora. Niki biri barang kawak nek. Tak turu sampean aku ngerti ngono kae. Apik ta, gendong ngono kae. Gendong matu dhewe engko iso gendong. Ora aja wis. Yes, sobat ngarit dilepas liwat ini. Aduh. Alah, telat ki ya dah. Murah lah aduh ya. Sahur. Wes umume sakmono. Berarti sasak pira? Mau. Larang san ya. Wes ah. Sing dingin ning gone Yatma dalane ngono terus nang brebet to. Oh nak angel rada ndak 1000. Kalau jiduk nek kalau 4.000. Ya umum, bensinnya masalahe. Ayo Emang maskernya gak tinggu? mau lepaken. Gawe. Lha nek watahe yang bengak-bengok. Nyepan. Wong kono teko diambung ngene jere senenge Laila. Mantune. Teko ibu dicium tangan, mulai pamit cium tangan. Wis suwen. Wis ra watake. Kambingnya berapa? 4, Bu. Kakinya berapa? Kambing 4 kakinya berapa? Sapi abang. Sapi merah. Sapi kan kagak kepinggung ndi, Pres. Lho, jenenge jeritan omongan. Masak kenceng-kenceng tak sing merah kleru abang. Bar masak Ibu, masak apa bihun terus kula Jepang, mboten kula kecoy teng Basom kula sekali gendil kali garam sip ngono aku. Lho, nanti tekoki tek omongan terus nek gak meneng ae. Terus ya cara mau adek kok wong edan. Ora wis roh ngene iki gaene kok. Nah, ini teman-teman namanya rawe ini. Ini bulunya sangat gatal sekali kalau yang suka berpetualang ini kalau tahu buah seperti ini sebaiknya dihindari. Ini kalau rawe ciri-cirinya seperti ini daunnya. Jadi kalau ambil jagung itu kadang-kadang ada ketemu rawe kena geger gatal ikan lumrah teman-teman. Gatalnya nggak minta ampun ini. Tane belakang? Yo. Lan? Yo. Oke, pertama lagi. Oke ya. Ini kerja barang. Terus. Oke, barangnya anak-anak hitungannya. Kerja. Yo, iya tapi. Dorong. Iya, kore. Loh. Ah. Guys, harus pindah. Mau pindah teman-teman. Ini sebelah sini sudah selesai. Pindah ke sana. Pindah turun gunung iki. Ana seglongane tapi. Kilo sake gawa. Ya. Konsumsi. Ayo. Balah. Surat gini. Pindah lokasi teman-teman, sebelah sini sudah kelar. Kita pindah. Kayak
ngene iki lho polane. Ayo pindah lokasi. Konsumsi. Gak larang ngombe ya. Kilo gak rasa kerasa kilo. Larang. Kene lo dolokan kene lo. Delok wong ada witri, ada. Saiki ya kula ngakira aku pertama tak lanjut lho ya memang. Kan dalan sik kuwi. Mbak, dalan kuwi kena ditoni mboten. Kena ditoni berarti kok. Mas, dalan ketan jeneng kuburan jenggleng aku gregetan lah mandek kene nguber sapi lho. Ditekoki mandek rasa basa kok. Blasak mbok jenggleng ngene ku basa kuwi. Buta sapi raben. Lah nek pasang brok lah ya raben nek godhoke nyapa so. Ya, aku ketani. Tapi yo ngono kuwi. Ya. Gak kuwi unlimited tok. Sing ngompeng sitok kuwi jenenge gerewak ndak. Oke. Ayo medhon rene nawani. Montore apa tok, Supra ya. Supra 120 ya. Ya kalau wani ya. Kakak gak patek ka? Gak patek ka? Ya di rebonding oh. Rebondele ro petuk. Ayo awet ayo. Selaudan. Wes ki terus ngalen nanti. Ngaleng ulon. Apa? Ngalen nanti. Wah. Sasak engko. Nah, aku loro sol. Nah, ngene no. Ya delok. Oke, selanjutnya kita pindah lokasi. Ngulon. Kari lek nang berarti.
Yo pindah yo. Tapi itu ndi rono kuwi? Oh lah. Acarane piye? Ya mak sing loro sego. Pokoknya lek ngono sih. Wis ra nyeluk aku. Lah paling mbak ya wis ra pinin. Wis gak ngejak cara ngono. Enggak, wis ra dijak. Wis dikerjakno wong liya. Iya lah sing jowo. Oke. Ono paitan. Aku wae edak-edakno terus. Masuk kae kok keluar. Ayo melok ora we. Kowe ngono entuk ojekan. Gatore terus piye ki? Wer, ayo. Aja mbok trailno lho. Pindah ki pindah. Pindah ngelon. Mulai. Mbahku di.